Ayo Mbak Tatin, ya coba iki Tatin campurke kaya ngene iki. Iya. Ayo. Ora tok sia-sia lho, kuwi piyai sepuh lho, kok getak-getak ora. Mboten nggih. Nah. Alon. Iya. Oh. Iki ya raine ya ketok semringah no. Iya. Sinten? Pirang-pirang dina wingi nyambut gawe lambene mecucu terus saiki kok kaya bungah banget. Iya. Ah nggih, prei kok nggih. Ayo prei sewengi. Jenengan prei yo ming sepisan lho. Lanjur kon pirang dina? Ya paling ora 3 dina. Hah, kok kesuwen kok awake selak keju-keju. Lah kok nek kaya jenengan niku Kaya aku piye? ra sida ra ya iso sesuke iso ngono lho. Kasih dong apa? Kasih dodolan. Ras dodolan. Nah, aku ki wong wis menep kok. Berarti ora Kaya ngono kuwi nomor 140. mboten butuh ta? Ora tak butuhke. Niatku urip ki menyambut gawe wis ngono wae. Goleke sandang anak bojo wis rampung. Kok aku ora percaya ya? Ame ra percaya kowe kok aku kuwatir. Niki penantane ya do ora percaya lho. Oh, mendeng meneng wae iki ya do percaya kok ya. Mboten ana sing tenan. Kudu digedhekke le prihatin saiki wis mulai tuwa ngene kudu gedhekke le prihatin. Iya. Tuwa napa? Tuwa kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk ngisor jek ngamuk. Ora wae ya lambemu kuwi. Aku ora tuwa kapuk aku saiki kasur busa ora. Apa kasur busa? Ora ono artine kok ya. Turu terus. Oh iya. Iya, wis rasan dadak werna-werna ora. Dek nono sing wah gunake kesempatan entuk gratisan neng hotel ya neng hotel karo bojone. Ayo wis ben ra apa-apa men seneng wong nang omah meng nganggo kloso lho itu. Sinten ta? Embuh. Mula Iki piyagone ya do sumringah kabeh lho ora ning sindene. Ya alhamdulillah mula kok mau bengi sepi. Sapa-sapa tak WA ora ana sing bales. Ya pene pateni no. Nah iya kok. Kowe barang tak video call le. Heeh. Kowe ya teneh piye nek Ora diangkat arep ro polahmu aku ki. terus ajeng ngopo nek weruh? Ya mengar tak delok kaya ngopo aku mumpung prei sewengi iki polahe do kaya ngopo. Iya. Boten gegabi ora karo-karuan. Heeh. Kula ya ming jajan, ming maem bareng. Waduh, ya keluarga penting. Ya, nembang apa tin? Nggih napa panyuwunane wau tesi napa? Werna-werna. Iya. Engko sikik sabar. Liwong iki kari Dik. Liwong iki nek ora Prastiwi ra yes kok. Men Gusti Yuda ngerti polahe Prastiwi. Engko ora terus jabang bayi. Heeh. Gustine teng pundi ta? Sambel apa? Gustine wonten pundi? Oh lenggah ning pendopo. Mboten ketinggal. Pendopone Pagi. pirang-pirang kok. Halo. Napa, Pak? Pendopone pirang-pirang iki lho. Ah, nggih. Biasane Pak Dukuh. Ha iya, Pak Dukuh tukang kayu dadine apa-apa ku kari jreg-jreg ngadeg kabeh. Napa ndamel ki ya, Mbak? Ya ora ya jual beli panjenengan iki. Kowe arep golek ngono apa gerobak? Nggo ngapa? Nggo ngapa? Ayo dienggo kowe kok nggo apa? Ya Pesen apa piye tak pesenke. Ya, pesen. Soale kowe iki gedhe kudune. pesen 40 no. Gerobak 40. Heeh. Nembang apa? Sambel kemangi ya ana sing nyuwun Pak Arkadi Pak Diwata. Oh nggih, Ya. sambel kemangi nggih mboten ana apa. Apa? Sambel kemangi nggih ora apa-apa. Ya, wah, nyentak-nyentak. Lara krungu? Aku ya ketularan budek aku. Nek niku mboten ketularan jan dasare kok. Ya ora kok Nek dasar. saya tua kan saya budek. Sing saya tua apa? Tua iki budek, beser, watuk barang ngono ki lho. Kabeh ki bakal esuk ngono kuwi. Lah nggih, kula iki ngomongke. Rasa aku kowe wis sok mangsa kalane ya ngono kuwi. Iya. Terus awake lemu, tuwa, le mlaku rekoso kowe sesuk gendiyek ngono. Anggere watuk karo nguyuh sithik crit. Iya, pengalaman pribadi apa piye? Ora pengalaman wong tuwa iki ngono kuwi anggere
ngono ki mister ngono ki. Jenengan nggih, Pak? Urung aku. Oh, urung. Iya. Tak kira nek pengalaman Besok kabeh yang ngono kuwi sing jeneng organ tubuh wis mulai tidak bekerja dengan baik ya mung ngono kuwi. wis dodol nggih. Ah iya. Wis apa? Dol. Wis dodol apa wis dol? Wis dodol. Wis dodol. Wis ora pakem rime. Nah, serapopo. Iya. Mangga sambel kemangi. Iya. Langsung. Nganggo dibawani ora. Ya nganggo gilok-gilok dienggo. Apa? Genep-genepno? Ya dibawani ra apa-apa. Bawane napa? Lah sakarepmu. Kuwi sinden kok takon wae to. Kuwi nyambut gawe sangu apa Sing jeneng sinden ki sangu tembang, sangu gending kok ming bawane napa? Nembang napa? Lah engko nek aku waton ngarani ya piye? Ora piye-piye. Lah piye-piye? Nggih, sing biasane mawon nggih. Biasane apa? Biasane nganggo ndok. Ndokku doyan apa kowe? Rak. Iya. Mambiat mayun. Eman. Ngadeg ora, Pak? Engko sike kok ya aja di kowe iki mbok yo karo wong tuwa kok. Lah, Jumeneng, Pak. Ngono. ajeng jumeneng mboten bapake. Mangke, Pak. Ngono. Mang deke, nggih, nggih. Lah deke. Ta gelem e. Kowe ya meso telaten apa kowe? Lah pripun ta ngedeke kok? Ah iya aku ya mung ngomong kowe ya meso telaten apa? Ya gliak-gliak ya, Pak. Suwe lho wong semono kuwi. Suwe le ngapa? Le ngadeg iki lho. Ya nek tak cekli rak ya langsung ngadeg. Karo karuan nek sikile do emu-emu rak yo alon-alon. Jajal apa, Pak? Ayo tak deke ya, Pak ya. Rawani. Loh, ngadeg dhewe. Mriki, sadi mriki. Oh nggih. Mriki. Kula nembang jenengan sing Coba Tin, saiki kuwi saben bengi mesti ngetutke takonono jane asmane sapa takonono. Men padha prisa ngono nek misale nusul meneh, oh iki Pak Anu men to. Ben terkenal. Mang cepeng niki mike. Kula asmane Mbah Min, griyane Jalan Sukun. Jalan pundi? Jalan Sukun. Sukun. Gayam. Gayam. Nggih. Walah tanggaku to. Masa karo tanggane ora kenal lho. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Cakete Mbah Warno. Nggih. Wah. Ah sampean niku napa kok dadak yasa gelungan barang dawane semono? Sampean kok seneng nusul joget niku dasare napa? Seneng napa pripun? Namung dasare niku kula seneng. Oh, nggih. Sekeng Nggih. Jalan Sukun numpak napa? Dalem Jalan Sukun numpak napa? bonceng. Bonceng. Nggih. Oh, dampiri kalih menika. Nggih. Joko Sendok nika. Nggih. Nyun sewu nggih. Ternyata anak buah jenengan ta. Bah malah kewirangan. Nyun sewu. Gek niki roke jenengan. Roke ndasmu kuwi. Kok mbok tinggo? Kayak melu joget mriki lho, Pak. Mau kowe wae sing nganggo nek kowe mesti wangun. Nggih. Lah wis kaya ngono. Nggih, matur sehat nggih, Mbah. Sehat. Alhamdulillah. Amin. Pokoknya atine seneng niku sehat. Nggih, Sampeyan teng omah brunek Nggih. nonton wayang atine seneng Nggih. joget sehat. Mbah jenengan barakane bapake jenengan kok. Oh, bapak kula pun mboten nonton. Nggih. Kok sampean isih? Nggih. Mbah Nyun sewu. jenengan selama joget niku pun entuk duit dereng. Pun asal wae enjing niku nyambut damel. Oh, mboten nek pas joget ngeten iki lho. Nyambut damele napa? Jual bambu dan reparasi lincah. Wow.
Nek dereng nyuwun dalange nika lho. Nggih sampun kathah. Nggo Mbah nggo kalih Paringi kalih Mas niku tak paringi nggo. Mengki nek pas wayange wiwit sampean jajan maem sing marek nggih. Yo. Awas lho Mbah alon-alon mengke. Mbah Min nggih. Sesuk niku dikeki niku. Nggih Mas sami-sami. Lho kok mung siji? Oh nggih, niku sekawan loro-loro. Kula dikeki. Mboten. Sekali niku mawon. Mengke ndak dindas-ndaske aku Nggih, nek pun. napa. Dek mriku nggih. Lenggah melih nggih. Sesuk capinge niku tulisane Sena dirangi. Lah napa ta? Ayo aja. Wong aku ki weruh bakul apa wedang ana tulisane bakul wedang Parman ngono kuwi tak tukoni ning tendane tak slomoti menak. Lah Parman ki jenenge bapakku. Lah yen kula ya ana lho Pak. Ngendi? Yen kula ya ana Apa? angkringan Sena ngono. Ngendi kuwi? Kono kula atas. Sok tak slomotane. Lah ngapa men kondang lho? Kok dislomot? Iya wis terus Tin. Wis kula terus anteng banget ndonga. Seneng kok ya oleh duit. Rasane malah tentrem nek iso menehi mbahe kae dhuwit iki atiku terus maknyes ngono. Lah, Aku nek kon nggae sinden ki rasane terus kene kaya kelangan. berarti selama ini nggak ikhlas? Enggak, jujur. Lah, kenapa dikasih? Lah karena kan minta, mosok minta nggak dikasih, Ya. nanti marah. Ya nek nggak mau ya nggak usah Kalau dikasih. minta nggak dikasih terus nanti gedruk-gedruk. Siapa itu? Nggak tahu. Gandeng pelambiangan. Aku ora kaget. Aku kaget Nah, syukur aku wis persiapan kok pisan. Lah tak kira nek iki ra ono lho nek sambel. Lah wong bawane we gelang alit ki mesti nganggo kuwi blang tantung. Pancene Denko ki. Oh, kamu berani sama saya Denko? Berani saja sama-sama susunya kok nggak berani. Ya enggak, beda no. Oh. Iya terus. Awas ya kamu Denko. Anak baru mau macam-macam ya. Nyerambai Noswan Toro Banyu Banyu wangi kelana kenang wetan segara iki dong apa ya? Kan linggo, nah linggo. lorlan Laran kita belang. Iki mau apa ya, Denko? Aku kan joget. Lah ya ayo karo kowe.
pisan aku tak ngedeke Den kok oleh mboten Pak. Sakarepmu. Sesuk awas nek saiki ra ono sing ngendang dadine aman. Kok sapa-sapa kok arep tok dege iki? Lah nyebai kuwi Den ngoget-geti terus nek ra tak pae kok. Sapa-sapa arep didege iki lek mung ngayahi kepiye? Ya, mbok. Belah. Belam biangan belam biangan aja takkan tanah India ku meliaring taman sari nuswan
Iya. Sambel kemangi diaturake. Heeh, iki mau saka Mbak Tatin Lestari Handayani. Iya.